Kupat lepet iki ya Bes, bukan cuma sekedar hidangan pas hari raya Idul Fitri, tapi nduweni makna lan filosofi. Halo Bes, salalah ya. Dino iki aku lagi belajar gawe lepet dan kupat ya Bes. Iki ono 1 kilo beras ketan sing wis digom, wis dicuci bersih. Terus ono 1/4 kacang ijo sing wis digodhog setengah mateng. Terus ono klopo parut sak gluntung, iki tak parut. Terus tak tambahi uyah sak sendok, tak campur, tak aduk-aduk koyo ngene iki. Nah, iki wis mulai buntel lepete. Berhubung aku iki sek belajar, dadi iki aku njaluk tulung bebekku, tak kongkon ngulangi Bes. Nah, iki carane ngene iki. Janur kuning iki ditekuk, diwalik Bes ngene iki, terus diparingi tali, cek tali opo ae kenek. Iki aku nggunakno tali rafia di tengah-tengah. Nek wis diiseni ngene iki, dirapetno, terus diuntir-untir di tali sing ruwapet ben pas nggodhog ora sampai ambrol Bes. Nek pas nyawang ini iki ketokane gampang Bes, ndelala pas aku praktek lho ya Allah. Bebekku iki wis oleh 5, nah aku sitok iki lho durung Bes, ya ora iso-iso Bes mbrodol terus. Iki mang jane Bes tak kei kacang tonggak, tapi berhubung ora ono dadi tak ganti kacang ijo. Ya wis rapopo, kacang ijo yo enak lho. Lah iki lho bebekku nek gawe cepet wat mari lho. Engko barengnya tak sidokno elek ku gawe lah elek gepeng kurus jeke aku ra iso lemu. Lah nek gawe kupate iki mang aku njaluk tulung mingsananku Bes, tak kongkon gawekno kupat. Aku sing ngiseni lho, wis dadi bebekku wis oleh akeh iki mang Bes. Nah, iki diiseni maneh cek nang mari nang direbus, terus engko sore bar maghrib digawa nang langgar. Nah, iki lho Bes, elek nggawe ketunak lho, ora iso-iso brodol terus Bes. Kupat lepet iki ya Bes, bukan cuma sekedar hidangan pas hari raya Idul Fitri, tapi nduweni makna lan filosofi. Ning Jawa, kata kupat berarti nduweni arti ngaku lepat, yaiku mengakui kesalahan dan saling memaafkan setelah bulan Ramadan Bes. Ning pengen luweh ngerti tentang filosofi nek kupat lepet, saiki gampang Bes, iso didoleki nang nggone Google.